Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab banter ditungake muga-muga panjang umure. Muga-muga kathah rezekine. Banter amine. Amin. Diwangsuli nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bin niyati liridhoillah wa ma'unatillah wali syafaati rasulillah wali karamati awliyaillah wa bibarakati hadhil laylah wa bibarakati aidil fitri hasil maqasidana min maqasidid dunya wal akhirah ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zawji wa dhurriyyati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa li kullin wa ashabi kullin wa jaba'i kullin wa jami'il malaikatil muqarrabin wal karubiyin khususun malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail Raqib Atir, Munggar wa Nakir, Kiramal Katibina wa Malaikati Hamalatil Arsh wa Nahusan Jami'il Awliya Ulama Syuhada Salihin wa Tabi'i wa Tabi'i Tabi'in A'imatil Mujdaidin wa Nahusuhusan ila Hadrati Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadiril Jilani Sultanil Awliya Syekh Abil Hasan Ali Asyadili Sultanil Awliya Syekh Muhammad Baudin Aksabandi Sultanul Awliya Syekh Muhammad bin Muhammad Asy-Syafi'i, Sultanul Awliya Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali, wasairil awliya fil arabi wal ajam, wa jami'il awliya itis'ah khususan Kanjeng Sunan Kalijaga Sultan Fatah, wa usulihim wa furaihim mambana fi hadhil qaryah wa man haula. Qad sallallahu asrarahum wa nawwara dirihum wa yuli darajatihim fil jannah. Wa nahusun jami'i ahli kuburina. Min ziyadi abaina wa ummahatina wa jaddina wa jadatina ikhwanina al-muslimin muslimat mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat aina makanu min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin min ladun adam ila yaumil qiyamah inna allaha yu'li darajatihim fil jannah wa ala hadhihi niyah niyadil khalisah niyadil mukhlisah niyadil sadiqah bijayihim wa bi'ulumihim wa karamatihim wa asrarihim wa anwarihim wa bi barakati aidil fitri tahsulu lana wa li ahlina wa jama'atina wa dhurriyyatina wa quryatina ar-rahmah wal ma'unah wal barakah wal ma'rifah wa taqarrubul wusul ila Allah wa ma'aziyadatil mahabbah wa ma'assalamah al-aman min jami'il balaya wal masa'id wal mafasid wal madhalim wal fitan wa ma'ataysiri fi muri rizqi wal ma'isha fa insyaallah ala ridho wa husnil khatimah insyaallah ala ridho wa husnil khatimah insyaallah ala ridho wa husnil khatimah wa ma'ani li syafa'ati ludma min sayyidina wa habibina wa syafina wa qurrati ayunina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirri wa nuril fatiha. Alhamdulillahi wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala la haula wa la quwata illa billah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله العظيم
wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil amma ba'du. Hadratal mukarramin, julasail ulama al fudula al kurama wal umara al aizza, wonten ing ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci ingkang minangka dados saka guru cagak ing agami. Umpama ning donya niki sakwise Kanjeng Nabi ora ana ulama kiai, iku kaya dene bangunan sing ora ana cagake. Kira-kira nek bangunan ora ana cagake njur kepriye? Nek wis ambruk rusak ora karang genahi. Mula didongake kiyaine muga-muga paringi panjang umure. Isa ngrumat karo awake dhewe, nduduhke barang ingkang sae nganti selamat sak keluargane donya akhirate. Kalangkung guru-guru kita ingkang minulya panjenenganipun Pak Yai Mohsoleh, Pak Yai Warso, Pak Yai Bintoro, Pak Yai Mian, Pak Yai Sutar, Pak Yai Sugiri, danten para kiai. Pak Sugeng ingkang kita hormati, kalangkung Pak Petinggi, Pak Farul Hidayanto. Farul iya niku wau. Sing penting ora jenengan ning muga-muga kula jenengan dipun paringi ridaning pangeran. Terutama petinggine. Mergo nek petinggi niki aparat pejabat sing mimpin nggone negarane, ngatur karo donyane. Ewadene ulama ngatur awake dhewe bab rumong perkara hubungan kalih pangerane. Iki nek bareng-bareng dadi sae, petinggi karo kiai dadi siji, insyaallah NKRI harga. Kula panjenengan sedaya ora mung mukti ning donya, ning bareng-bareng kumpul swarga. Para rawuh sedaya, kadang ingkang minulya, kalangkung sederek-sederek kula ngetuk mriki. Sing durung payu rabi didongake ndang payu rabi. Sing rondo-rondo enten rondo mriki. Sing muni kiyaine seneng rondo sapa? Sing rondo didongakno muga-muga lek ndang entuk garwa. Amin. Sing amin sing nom-nom mawon, Mbah. Sing tuwa-tuwa didongakno muga-muga lek ndang cepet. Panjang yuswa kok mati sampean, ya Allah Gusti. Ora mesake wong tuwa. Para rawuh sedaya, monggo ingkang nomor siji mboten wonten tembung lan kalam ingkang kalangkung utami gejawi kita muji marang Zat kang Maha Suci, Zat ingkang bolak-balik ati, ingkang paring rejeki dhateng kula njenengan sami. Mugi-mugi pengajian dalu niki dipun catet dening Gusti Allah dadi yo amal silaturahmi ingkang manfaatipun. Ya wis Allah. Ampun kathah-kathah. Ku nek digremengi wong kene iki lho. Semene akeh kok ora ono sing tak senengi blas ya. Ya wis ora apa-apa. Ya wis engko sik engko ora apa-apa. Ya Allah Gusti, elek koyo ngene iki. Ki engko nek ono tari sufi tak do ilang kabeh. Ya Allah, sholli ala Muhammad. Engkang nomor siji awake kudu nyukuri nikmatipun Gusti. Siji diparingi nikmat sing umpama diukur ora ana ukurane, umpama diitung ora ana itungane mergo saking kathahe. Jenengan kula sepisan diparingi waras awake. Muga-muga ora mung waras awake ning jaba jerone. Nek mung waras apake, awake mung ngrasake enak ning dunyane. Tapi nek kira-kira waras awake tok jero tanpa digaringi dasar agamane, ora waras jerone, mangan enak dadi ora enak rasane.
jenengan dahar enak o kaya apa nek ati ora kepenak rasane ora. Yuk niki ngaji noto ati pengajian ora pinter-pinteran. Iki nggutek rahmating pangeran. Titenano nek ana wong kumpul akeh kaya ngene aja meneh kok akeh. Sithik mawon rahmat diturunke. Dawuhe Kanjeng Nabi wal jama'atu rahmatun. Nek ana jamaah kumpulan kumpul apa wae. Aja meneh kumpul kalau sedulur kancane rukun karo tanggane. Gusti Allah mesti nurunke berkah rahmate. Aja meneh wong sakmene akeh, wong loro kumpul mawon diparingi rahmat kali Gusti Allah. Buktine sampean nek kumpul karo bojomu ya meteng. Ayo. Kok ora. Lho niki napa ora rahmate Gusti Allah? Bukti ana wong kumpul werna-werna kaya ngono pirang tahun durung entuk putra. Nggih napa mboten? Rahmat durung diturunno. Ning berarti kaya ngulo panjenengan sedaya kumpul tangga kanca sedulur sepadha-padha iki napa bakal nggogrokne rahmate Gusti Kang Maha Kuwasa. Sampeyan percaya ya monggo ora ya ora apa-apa. Ning kaya ngene iki acara niki rahmat sing teko gedhe. Mung sampeyan nek ora dicolokke matane ora roh menungsane. Lah rahmat niku dibagi loro kalih pangerane, diturunke langsung kalih Gusti Allah, ana sing dititipke karo menungso-menungso. Lah sing enak ditampa rahmat sing napa? Rahmat sing diturunke Gusti Allah, titipke Kanjeng Nabi, dipiur-piurke awake dhewe niki. Rahmat niku nek langsung diturunke awake dhewe ora kuat nampane. Contone srengenge niku rahmat napa laknat? Kira-kira jenengan diparingi srengenge langsung kuat napa mboten? Ora kuat. Buktine sampeyan gawe omah mbok payoni. Jenengan ning pekarangan ning tegalan ning sawah payungan capingan nggih napa mboten? Aja meneh wong wedok lunga nganti nggo pemlembab barang niku lho apa urusane? Sing jenenge udan niku rahmat napa laknat? Tapi kira-kira biur udan bubar ora. Berarti bukti nek awake dhewe nampa rahmat langsung kali Gusti Allah niku ora kuat. Mula nikmat sing enak ditampa, sing diturunke Gusti Kang Maha Kuwasa, dipasrahke kali nabi kita, dipiur-piurke dateng kula jenengan sedoyo. Tak duduhi nikmat sing teko nek ana wong kaya ngene rahmate Gusti Allah kumpul. Bakal entuk rahmat pirang-pirang. Napa niki sing jenengane sound system sambatan apa bayaran? Berarti sing duwe entuk sewanan. Nggih napa ora? Sing nyetel berarti entuk bayaran. Nggih napa mboten? Termasuk sampeyan entuk snack barang tak kadane. Yo aja mun. Engko sik, kowe kok tekan kiai barang. Di apa memang? Ayo, ana murid kok kaya ngono iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko nek bakasan kuwi mengko. Ning sampean aja mbok niati bayar kiai. Mergo ilmune Gusti Allah ora tak dol. Tur sampean ora bakal iso nuku sepira gedene, ora ana dununge. Sampean kira-kira rahmate Gusti Allah ngilmune Kanjeng Nabi arep mbok tuku pira ora ana. Iki nek tak dol sampean ora kuat nuku. Sallallahu Muhammad. Mergo engko sing tak duduhno slamete sampean ning donya nganti bareng-bareng mlebu swarga. Arep bayar pira tak takon. Arep muni bayar kiai engko sik. Wong ki mu panitia wis ge ana tari sufi ngono ki engko bayar apa ora. Ngono ki jajak. Mula dikenake iki awake dhewe ora kaya ngene nek ngenten iki sewanan ana bayaran dol tinuku ana tarife ning nek kiai ana ngilmu kok didol iki terus ndi dasare mula sing keri cokot sing muni cokot rondo sapa mula iki digenahno ngaji
ora pinter-pinteran ning asline kula jenengan dikumpulke dadi siji ngaji nata ati ngilangno eleke awake. Mergo nek ditari pengin swarga apa neraka? Bejo napa cilaka? Titenano Gusti Allah ngendika, swarga niku ora bakalan nampa kejaba wong apik. Swarga niku ora gelem dinggoni kejaba barang-barang sing apik. Mula kula njenengan sedaya nek kepengin ninggon swarga ya kudu dadi apik. Iki ngaji nata ati ngilang ke eleke. Wong niku nek wis eleke kok ilang berarti dadi wong wong niku nek apik ora usah njaluk swarga. Pancen panggonane wong apik niku ning swarga, neraka ora nampa. Allahumma mula syukurana nikmat sing paring Gusti kang Maha Kuwasa. Waras awake alhamdulillah. Dungo kok ndulilah tok ya. Piye to mbah? Lunas utange alhamdulillah. Niki mesti sing banter duwe utang nek. Wis bodho entek-entekan arek. Tentrem matine ora ana jane nyun pangapunten aku kok ngarani ki ora yu tak dudohi rahasiane kula Pak Petinggi kula niku nek ora ngombe jahe suarane elek. Lho sing njaluk sapa? Tak dudohi rahasiaku tok. Berkah rezekine. Berkah rezekine. Alhamdulillah. Saleh-salehah putrane. Wingking yu. Oh ngonohnya. Ya ya Allah. Iki sapa iki kesa kaya bojoku Pak iki. Ya Rasulullah. Salamun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ning dilah kono, wis ning dalan kono ya ora apa-apa. Nggih. Iki dikenalno gek kene ngarepan kene, iku bocah nek kira-kira cukup loro ya kene karo kene. Heeh. Piye, Bu? Arep do ning ndi, Bu? Arep
pun ya wes kowe ngono lah. Oh tak kandhani. Ning swarga kon minggir ngene iki jajal piye. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli. Ya. Wong mboten ngoten paingi. Wong ngunjungi aja meneh kok wong wedok, kuwi kudu weruh kiyaine. Nek ora roh kiyaine iku ora marem denene. Kok mung dikeki proyektor ten mriko mung gambare tok niku ora padha karo ndelok TV. Nggih napa mboten? Ya wis pun ditata mriku. Lah wis niku wong siji. Nih, engkau sing jin yang kene, engkau sing jin yang nungkono. Bon, dikenal no, bon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat salam gitu aturaken datang tujuan kita. Pepundhen kita, piyantun ingkang paling mulya, ingkang sanggup maringi tetulung dhateng kula jenengan sedaya, sing gawa bodho, sing gawa Ramadan poso. Iki nggih junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira ora ana Kanjeng Nabi ya ora ana poso bodho niki. Mula awake dhewe syukur kalih Gusti Allah kudu dibuktekke. Buktekke ora mung lisan lambene sing muni alhamdulillah. Ning gelem nindakke perintah ngedohi cegah bareng-bareng apa dawuhe Kanjeng Nabi dilakoni. Mergo kabeh sing diaturke Kanjeng Nabi ngepenake awake dhewe, ngapekake, kepengin mulyakake umate nganti iso mlebu ning nggon swargane. Allahumma kulon jenengan dikumpulke dadi siji ngaji nata ati ngilangke eleke. Mergo swarga ora bakalan nampa kejaba wong apik, awake dhewe kudu dadi wong apik dhisik. Mula muga-muga sing do rawuh dalu punika mangke kondur wangsul mulih dadi wong apik kabeh. Amin. Nisbate anak, mpun Pak ora usah dikai gelaran. Ora usah, swarga iki ora usah gelari nggih, mbon. Ora usah ben sakarepe. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing ning kono nganu siap-siap ten riku. Eh, kowe kok jo HP wae utek-utek kowe. Woi. Nah, ngono wis, ngono. Wes siap-siap linggih ning kono jan kono. Iya. Ndi genge mau ndi genge? Enggak aku tak minggir wae dhisik minggir sedelok. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampeyan lenggah mawon Mas, Mas lenggah riyen Mas, lenggah riyen nggih. Engko nak wayahe musik muter-muter mangke tak genahno Bu. Niki wau sampeyan pun pirsa nggih. Sampeyan bingung apa ora? Wong ngerti wae bingung aja meneh nglakoni. Mula iki digenahno filosofine iki kaya apa? Kaya ngono niku ngilangke rasa. Rasa apa? Sombong werna-werna dilangno kabeh termasuk ngilangke eleke werna-werna mung siji dekne sing dikucengi apa? Ora ana liya mung iman takwa kalih pangerane. Allahumma. Mula ora sembarangan bocah nggawa pakaian tari sufi niku kudu napa kudu wudu dhisik. Gen tata krama mula agama kabeh ngibadah sing diperintah karo Gusti Allah niku karepe mung ngapikke awake dhewe. Ora kok Gusti Allah niku mula sara ndolim karo kawulane. Ning bukti wong niku nek poso nek ngibadah kok apik. Allahumma. Ibadah niku bahasa Arab. Bahasa ngetuk Jawa niku napa? Tata krama. Mula nek ana wong kok duwe agama mesti mlakune tata
tata krama nek anak karo wong tua, nek murid karo gurune, nek bojo karo bojone, tangga karo tanggane, iki nek tata krama digenahake insyaallah bakal dadi wong apik. Munggih menungsane, nek wis menungsane muni apik, Gusti Allah ya muni apik, mulo nek mati disaksike. Gen supaya mulo awake dhewe iki yo ngilangke eleke dhisik, aja mati dhisik nek urung dadi wong apik. Sallallahu alaihi wasallam. Lah eleke awake dhewe niku napa, Pak? Tak dudohi. Eleke menungso iki senengane mung dandani njaba. Ora patek seneng dandani jero niki menungso. Gawe omah niku kulinane sing dipik-pik ming jabane. Sing dicet biasane terase aja meneh meh bodho. Dikake lampu ketip-ketip rono mrene. Bukan berarti kuwi elek niku apik, ning eleke awake dhewe mung seneng apik-apik jabane. Ora patek seneng apik-apik jerone. Mula praktekke kadang awake dhewe iso apik karo wong njaba ning urung iso apik karo wong jero. Lho kadang awake dhewe nek karo wong liya ora apike ora karuan. Aja menethik karo kiai, basa nritik nggih. Nyuwun pangapunten karo bojone dhewe ngamukan ngono kuwi ana. Wong kene ana. Wong ya teko. Nggawa kudung apa yo? Kudung putih, aku ki ya putih arek kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula iki dina aja mung seneng dandani njaba. Dandanana jerone mergo apik eleke menungsa gumantung jerone. Nek jero niki apik njaba katot apik. Tak bukteke, Bu. Kira-kira njenengan diparingi arta kalih bapake 1 juta seneng napa mboten? Ancen sing mbok tunggu-tunggu ya kuwi kok arek. Sing seneng jabane napa jerone? Oh njaba jero ya. Asline sing seneng niku jerone dhisik. Jerone niku bareng seneng atine, resik atine, akhire njaba katut apik. Apa buktine iso ajir raine. Iso mesem karo bojone. Apa-apa digaweke aja meneh mung jae. Lho tak kandhani iki ora ngono lho. Tenang ta. Durung diduduk iki. Kosong. Apa-apa dik mergo sangka apike atine seneng jerone, arese atine akhire njaba iso ajir raine. Mang deloki menungso niku nek wis rada duwe dhuwit ngono wae, rak beda raine yo. Aja meneh kok wong wedok, Pak. Wong wedok kok pokoke anggir muni dompet kok ana duwite, rai kita ombu-ombu petane. Tan ku capo nek ora patek duwe dhuwit ya yu ya. Ya ilaha illallah, rai iki iso nglumpuk dadi ci, Pak. Iso metutu iso kaya ngemut remason ngono kae, la ilaha illallah. Tapi tak delok wong ngetok kok raine ombu-ombu ya. Iki duwite ya akeh, THR menawa ya ijeh apa gune. Mushkura jahannam tumho. Oi dangja. Maksute. Lah ketoke ya ngono kok saire kaya. Dong ngono renggene. Durung. Sanrokoke udite. Ora kok Pak Petinggi wis genah kabeh Allahumma. Jenak. Oh jenak tenan kok Pak. Muskurai bersama Zafira untuk Anda. Assalamualaikum Muhammad. Ayo tari sufi. Yo. Kling klo.
klung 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 kling klung klung suwi. Cak kok kaya ngono ki la ilaha illallah. Ya Allah Gusti. Prosesi. Wis loading nek iki ya Allah Gusti. Sinyal kok kaya ngono. Lala Muhammad. Ya Rasulullah. Monggo iki dikenahno kula njenengan sedaya. Wis tak contohno nek menungso jerone apik njaba katut. Tan ku capo nek jero niku rusak, sumpek, susah, akeh masalah. Jenengan gadah masalah. Anjen wajahmu ketok nek bermasalah kok ya. Iki ngaji mengatasi masalah tanpa masalah. Kok gadean pengajian? Ya kena mbok arani gadean. Ning apa nggadekke dosane diganti digadekne diganti karo ganjarane. Amin Allahumma. Amin. Dikenahne. Kok ora sumpek susah piye? Bar bodho entek-entekan. Duit ora patek duwe. Anak wis mulai ameh mlebu sekolah njaluk urunan. Tonggo iki lho ndak monta mantu. Kene ya ana wong mantu yo. Lah ya wis ora patek duwe duit, buta anakeh wong mantu kok pirang-pirang. Iso ajer raine. Iso mesem karo bojone.
Hewane are nguntal wong wae tak kanekne. Ya rai nglumpuk kaya ngemut remason kuwi mau tak kanekne. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki lho elek awake dhewe nek jero niku elek kaya ngene kon apik njabane angel. Mula digenahke iki ngaji nata ati nata jero. Nek dimulai saka jero niki apik engko njaba rak katut apik. Lah sing apik niku sing pripun? Sing apik niku siji nek cara wong agama ken napa ken syukur kalih Gusti Kang Maha Kuwasa. Ning syukur niku dipraktekno. Wong paling apik niku wong sing syukur. Syukur rak basa Arab. Nek basa ngentuk, ngetuk, ngentuk. Ngetuk. Basa ngriki niku rak sing jenenge syukur, jenenge matur. Niki wau enten sambutan panitia enten mboten niki wau. Lho, panitia niku jenengan galih mawon. Panitia niku rak wis kangelan to. Luwih kangelan sangka sampean. Kadang urunane malah luwih akeh daripada sampean kuwi. Kuwi panitia. Nyiapke werna-werna, nata werna-werna. Lho kaya ngono wis ngamal apik akeh urunane semono nek ketika sambutan panitia iki muni ngene. Bapak Ibu sedaya hadirin rahimakumullah. Saestu panitia ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun karawuhan panjenengan sedaya. Ngono apa ora tatane? Iki lho wong apik. Cara wong Jawa tata krama sing apik niku ngoten. Wis ngamal apik, ngamal akeh. Kadang luweh kangelan, ngono wae kadang dadi paedo. Kok engko se ngono kok muni matur jan-jane rak kudune sing matur nuwun ki sampean apa panitia kursi niku ditata disewa kanggo sapa sampean dus snack niku diseni ditukake werna-werna sing mangan sapa lho panitia kok matur nuwun. Bayangkan niki, iki lho wong apik. Wong apik niku sing iso matur. Cara basa arepe jenenge syukur. Nek sampean niku anak, nek kepengin dadi wong apik mungguhe menungso, mungguhe Gusti Allah, buktekno karo wong tua. Dadi anak syukur matur nuwun karo wong tua. Hurung diarani anak sing apik nek wong tuwa hurung muni jane teko. Andane kok. Ya wis kadung. Ayo nyanyu-nyanyu-nyanyu. Nah, wis ana ya. Iki jahe apa pak? Jahe asli apa jahe ini sumini? Oh ngono. Iki jahe ini sumini mesti iya. Asli. Bu sampean iku pengen duit-duit asli apa ora asli? Kepengen duit bojo asli apa ora asli? Ya wis aku meng tak kok ngono tok kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki pakanan nombenan ora dadi sebab perkara. Ning sampean kepengin ngerti nek wong apik, anak sing apik niku sing biji sapa? Anak kok iso dadi anak sing apik niku sing biji sapa nek ora wong? Bojo niku kok diarani bojo sing apik, sing biji sapa? Bojone. Tangga niku iso diarani tangga sing apik sing arani sapa? Tanggane. Mula nek kepengin awake dhewe syukur karo pangerane, Gusti Allah ngendika ngene, syukurmu bakal tak tampa ning kudu mbok buktekno karo wong sing sepadha-padha. Nek kowe anak kudu buktekno ning wong tuwa, nek sampean murid
praktekno ning nggon gurumu, nek sampean tangga ning tanggamu, bojo ning bojomu. Nek kawula ning ngarsane pangerane, Gusti Allah bakal nampa. Gusti Allah ora bakal nampa nek ketika awake dhewe sebagai anak ora gelem syukur karo wong tua. Mula Idul Fitri niki lho ndadekke wong niku apik sedaya. Ora ana ora apik. Mula ana poso nganti tekan bodho. Posone ketampa napa ora iso dititeni, iso dititik. Wong poso yo ndadekke wong apik, aja meneh bodho. Iki wong sing elek dadi apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa buktine syukure anak karo wong tua? Nek cara ngen kula sadurunge bodho ngono kuwi anak munjung karo wong tua. Jae yo kena. Assalamualaikum Muhammad. Mula iki digenahno kula panjenengan sedaya nek pancen kepengin mlebu swarga syukura ning Gusti Allah ning buktekno. Anak kudu syukur ning wong tua. Matur nuwun ngene wong tuamu. Merga wong tua kaya ngono mung isine rekoso. Tur wong apik niku sing paling apik sinten? Ora mung wong sing gelem matur nuwun, tetapi wong sing gelem njaluk ngapura. Panitia mau rak wis ngendika, ora mung matur nuwun tok, rampung ngendika ngeten para rawuh sedaya, mbok bilih panitia anggenipun paring pasugata, palenggahan ingkang kirang tumata, sedaya kekirangan kekhilafan panitia nyadong agunging pangapura. Ngoten napa mboten? Iki lho contone wong apik. Wis ngapa? Urunan akeh, kangelan, werna-werna diturahno. Semono kok ijen njaluk ngapura. Iki bukti lho wong apik kaya ngono. Mula sampean poso munggahe ning bodho kepengin dadi wong apik kudu njaluk ngapura. Ending segalanya semua ibadah rampunge niku sing sampurna ora ana liya mung njaluk ngapura. Sampean kula niku do salat. Rampung assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Apa sing mbok waca? Astagfirullahaladzim. Dituturi. Aja dadi wong sombong. Apa mesti salatmu ditampa ning ngarsane Gusti Allah? Engko dhisik urung karuan salate ditampa. Mergo asline Gusti Allah arep ora nampa salate sampean. Apa kurang werna-werna aja meneh. Macane khusuk wae ora iso. Buktine Allahu Akbar duit mak klinting duwite sapa? Ngene ndak iso arep ditampa kosek. Ije kurang werna-werna aja meneh pas salat Id. Allahu Akbar, sampean iso khusuk, aku ndak percaya. Mergo ngarepmu ana tulisan sing jenenge sarung kok anyar-anyar kabeh. Persis Pak, wong niku ning nggon mburinane ana tulisane kabeh. Wadimor diwaca. Gajah Yayak diwaca. Duduk kira yo Yayak to ya Allah. Ngene iki iso diwaca. Ora iso kon kursu awake dhewe. Gowo kabeh. Gowo kabeh sing wedok-wedok kaya niku. Wah, aku mak kerincing muni ngono ya jan. Apa kuwi mau? Lek ilah. Mengko sik kaget wonge. Subhanallah. Ngene iki to mula awake dhewe dituturi karo Kanjeng Nabi, nek bar salat sampean kon maca istighfar. Artine, kalau panjenengan njaluk ngapura, lah wong awake dhewe wong apik kok nglakoni kaapian kok njaluk ngapura, Pak? Itulah awake dhewe dituturi dadi wong apik temenanan. Nek nglakoni kaapian aja mbok eling-eling. Nek nglakoni dosa ilinga, ning nek nglakoni apik aja mbok eling-eling lalekno. Aja rumangsa sampean salate ketampa, mengko sik dandeng sampean kuwi mau gelem dadi wong sing tata krama, apik kaya ngono. Akhire kok gelem njaluk ngapura, Gusti Allah meleh nampa. Allahumma
mergo sampean njaluk ngapura Gusti Allah terus ngapura barang elek kaya apa nek wis njaluk ngapura kok ditampa di ngapura elek dadi mula pakanan ombenan nek nggone wong-wong niku kabeh ora dadi perkara. Iki jenenge bodho sakanane menungsa omah kabeh ana pakanan ana ombenan. Ning kabeh kuwi mau ora dikupiyo makanan kaya apa sing penting apa entuk ngapurane wong sing duwe omah. Nggih napa mboten? Iki lho swarga. Engko sik to. Iki ning kene iki rak wis nekku to tak kandhane. Wong sampean yo asline malah rada keliru, wong ki ora nekmu kok iso nawakno. Asline iki ngono, tak tuturi hukume digenahke, nek nawani yo nek dhewe. Ora nek kok jupuk lak wis, ngono ki jelek sapa? Angger jupuk lak wis, jupuk lak wis. Wong ora nekmu kok jupuk lak wis. Ngono kuwi. Kok sik kowe kok guyumu kok ora gawe ya Kang. Masyaallah Muhammad. Iki lho tak dudohi wong apik, gen awake dhewe iso dadi wong apik. Allahumma. Coba kira-kira jenengan mlebu ning omahe sinten kemawon, panganane enak, ombenane enak ning sampean ora disapa, ora entuk ngapura, enake kaya apa pakanan? Ora ana gunane pakanan enak. Mula suwarga kula kandhani. Suwarga niku ning kono mengko sampean kula aja mbayangke pakanan sing enak, widodari sing ayu-ayu. Iki ora ana gunane nek ora entuk ngapurane pangerane sing duwe suwarga. Sallallahu Muhammad. Mula ibadah sing paling wampuh napa entuk ngapura niki. Mula suwargane iki sing jenenge bodho diteteske suasana swarga teteske ning alam donya mulo diarani bodho. Swarga niku ora ana wong kekurangan, dak ana. Bukti nek bodho ora ana wong kekurangan mangan. Mangan niku ora diplikuri wong kono ya mangan kene ngombe kono ngombe bodho. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Iku lho swarga. Lenek koyok ngene iki sampean kurangan mangan mboten? Ngene iki kurangan ngombe mboten? Iki lho swarga mbok cicil ning alam donya. Lah sampean nek kepengin entuk swarga sing luwih gedhe, ternyata pintu surga di mana-mana. Swargane anak ning gone wong tuwa. Mula nek bodho aja njaluk luput karo sapa-sapa. Swargamu sik dibuka. Anak mara nggone wong tuwa njaluk. Aja lunga nek kowe duwe bojo ning kono swargane bojo lanang, bojo wedok. Ning nyatane ning nggone bojone. Coba suatu keluarga ketika suami dan istri tidak ada masalah ngapura-ngapuranan. Ra yo suasana surga di dalam rumah. Allahumma. Saiki nek muni bodho kok ije ana perkara sing ganjel ning nggon jero atine. Bojo karo bojo ije kaya ngono rasane. Ra yo neraka ning jero omahe. Nggih napa mboten? Mula iki digenahake kepengin swarga aja adoh-adoh ning kono. Iki lho dicicil ning alam donya. Mula sampean nek duwe perkara karo bojo, rasane kaya apa ning jero atimu? Rasane yo ora kepenak atimu. Nek sampean anak kok ijo duwe perkara karo wong tuamu, neraka bagimu. Tapi nek awake dhewe wis entuk ngapurane wong tuwa, wong tuwa kaya ngono, mula ridho Allah fi ridhal. Nek Gusti Allah kene wong tuane nyentang awake dhewe, kowe anak sing tata krama, bekti karo wong tuwa, buktine kowe gelem mara, akhire napa? Gelem njaluk ngapura, ilang sombongmu. Berarti nek wong kok ora sombong, akhire tawanduk, pantes mlebu swarga. Allahumma. Tak contohno iki lho bocah sing tari sufi. Wong tari sufi niku ngilangke sedaya egone. Kesombongane werna-werna, rasane ora ana sing digoleki mung siji, ridane Gusti. Mula muter kaya dene wong tawaf. Muter niku ora kaya jarum jam, tapi terbalik ten mriki, kaya wong tawaf. Muter ngeten. Muter
terus mergo piambake nikmat ten puterane niku. Nek piambake ijen duwe rasa, bocah tari sufi mubeng niku kok ijen duwe rasa. Piye piye ngene, mengko bakal soyot abot mlakune mubenge. Aja meneh iki piye tok ya, iki lagu kok ora barbar. Soyot abot, soyot abot, soyot bingung. Sampeyan nek ora percaya monggo kula aturi mubeng muyer. Nek ora geblak lho. Jae kupe. Assalamualaikum Muhammad. Kenapa ini? Tak kandhani iki bodho ndadekke wong apik sedaya. Apa buktine? Ilang sombonge awake dhewe. Wong gelem mara ning tangga, gelem mara ning kanca, iki wis ngilangno sombong egone. Aja meneh nganti salaman karo kancane ndingklukke sirahe, "Yu, luputku yu." Mula diarani ning kono nek ana bodho mesti sampeyan nggodhog panganan sing diarani kupat. Kupat niku artine cara wong tuwa kula ingkang lepah. Ngakoni lupute kula sing salah. Aja meneh karo wong tuwa. Wong tuwa kaya ngono rekoso. Sampeyan ya dadi tuwa. Apa sing ora mbok pikirno nek marang anakmu? Wong tuwa niku sing selalu dipikir anake. Ngantek wani kaya ngono nerak paugeraning agama kuwi gara-gara sapa tak kandhani. Bojo iki nuruti bojone. Nganti poso ora poso niku bukti bukti buktine napa kepengin apa mbahagiake kowe-kowe iki lho tak kandhani. Raimu genombu-ombu lho. Assalamualaikum Muhammad. Niki tak jawabke napa tak arabke? Lah tiwasno tak waca Arab ya sangkung jawabke meneh. Nggih napa mboten? Niki cetha napa mboten? Al-Qur'an diwaca ning tak jawabno. Kowe to do njaluk ngapura marang pangeranmu ning nek mung istighfar ya Allah Gusti njaluk ngapura ora ketampa. Nek urung bobok tekno anak gelem ngambah nggone jogane wong tuwa gelem njaluk ngapura. Mula nganti Jakarta, Kalimantan niku do balik mudik jenenge. Mudik ki ra orang Jakarta. Wong kene ya mudik alah angel-angel. Balik kepengin napa dadi wong apik, intine ora ana liya kepengin njaluk ngapura. Bakal dadi wong mulya donya akhirat swarga Allahumma. Sapa wong sing kepengin mulya uripe ana ing donya, ayo padha hamakarya njaluk donga ring wong tuwa. Sapa wong sing kepengin mulya besok bakal mlebu. Ayo njaluk pangapura pumpung iki dina sing judi, ayo mari. Sing maksiat, ayo tobat. Sing lali ndang ilingo, aja mbok terus mergane ora ana. Kerek muni ngono wae engko ora ana gunane ngono. Iki lagu apa iki? Kowe nek lagu kok paham sampean iki ya. Oplosan. Ya oplosan Mas. Ya Fira. Assalamualaikum Muhammad. Loh. Ya tak ambil iki.
salli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga kula jenengan sedaya kanthi kumpul kanca tangga sedulur sepodo-podo diniati halal bihalal. Apa artine ana sing njaluk ngapura, ana sing ngapura kesalane kanca, kesalane tangga, mulih dadi wong apik sedaya. Allahumma mula ora ana wong sing paling apik kejaba apa wong sing gelem njaluk, wong sing gelem njaluk. Kula dudohi tata kramane bocah niku nek arep tari sufi niku njaluk ngapura dhisik, hormat dhisik karo karo gurune, nggih karo wong-wong sing do bakal nindakake, wong sing do weruh kaya ngono dingeten kiriyen. Niku sing dikarepne napa? Njaluk ngapura nek umpamane kesalahan werna-werna, njaluk intine iki hormat karo sapa wae. Wong niku kok nglakoni kaya ngene. Ngene iki sampean sing delok kok ora siap mutere kaya ngono, sampean bingung. Iki genahne yuk awake dhewe syukur ning pangerane. Syukur niku dibuktekke. Apa buktine wong syukur? Ungzur ila man dunika fid dunya. Sampean kula nek kepengin syukur bener ditampa Gusti Allah, carane sing kepenak ngeten, delok kancamu tanggamu, nek soal donyamu delok sak ngisormu. Mengko ora tentrem atimu, anteng atimu, ora bingung pikiranmu. Kudune sing bingung rak sing muter to yo. Nggih napa mboten? Kenapa sampean dadi bingung? Mergo sampean weruh mutere kanca, mutere tangga, kono rono. Lho tuku mobil meneh. Kotak kene. Kono muter kono tipine anyar. Nek awake dhewe weruh mutere kanca tangga sampean kok ora siap, sampean bakal dadi wong sing bingungan. Sampeyan dadi wong sing ora nikmat uripe. Mbok ya ditampa apa sing dadi peparinge pangerane. Apa sing dadi dawuhe pangerane lakoni, apa sing digenahke karo Kanjeng Nabi dititeni. Delok kancamu tanggamu nek soal donyamu sak ngisormu engko ora tentrem atimu. Menungso niku nek ndeloke dhuwur ora bakal syukur. Mula delok ngisor, gen tentrem atine awake dhewe. Kancane tuku Supra, ijek kepengin Avanza. Inumpai Avanza ijek kepengin Innova. Lah nek tanggamu numpak ambulan kowe pengen melu. Syukur. Mula isine mong sampean bingung karo bingung wong delok nikmat sing ditampa wong liya mutere kaya ngono, sampean ora arti ngrekosane kaya apa. Intine mong delok tok kaya napa. Wong delok bal-balan piala dunia ngene tok kok ora iso gol mrene ngono. Ambil lek kok dak nglakoni. Wong sing mlayu kok kene tekan kono kuwi lemes ora karene. Nggih napa mboten? Ora ngerti mutere wong liya kaya ngono ning nyangka sing genah. Sampeyan nata atimu ora sah nikmat sing tangga kuwi mu sing etokno, nikmat sing ditampa awake dhewe lho wero gedene kaya ngono. Nikmat niku ketok gedhe nek wis ora ana. Pumbung iki kaya kesempatan sampean kula kesehatan waras awake. Yuk bareng-bareng tindake ngibadahe apa sing dadi larangane pangerane. Aja mbok lakoni bakal apik sampean lan kula dilebokno swarga. Iki lho swarga donya wis mbok rasakno. Ternyata bodho ki enake kaya ngono. Ini sampean ngerti wong tuaku wis nata. Wong niku nek poso terus kok langsung bodho iki nek ora siap awake ya dadine lara. Mergo mrene kaget wetenge. Jane sing kaget ki jantung apa weteng? Lah kok iso muni weteng kaget iki saka piye? Sallallahu Muhammad. Sampeyan niku kathah perkara sing ora ngerti wong tuwa niku wis setiti.
Mula dikeki ana beras dilebokke nggone ning nggone daun pisang. Terus digodhog ngantek suwi diarani apa yu? Lah kuwi. Ayo lambemu kuwi mula apa jenenge? Lon. Sampeyan ngerti iki secara kesehatan luar biasa mergo pencernaan nek kulino ora mangan esuk kok kulino poso niku langsung mangan barang sing keras-keras niku ten mriki dadine pencernaane kurang dadi cara teke giling niku kangelan. Mula wong tuwa niku nggawe lontong niku wau kan empuk digiling ya genah akhire ana muni nek mangan lontong aku masuk angin muni ngono. Pancen nek wong desa iki kaya ngono kuwi ya kadane. Emang iso angin ora krana sampean mangan lontong, ning krana sampean kuwi melekmu ke dalan, akhire sampean angine mlebu. Ngono lho, ora kok dibuk salahke lontonge. Sallallahu Muhammad. Kaya ngono lho, Gusti Allah lenata, wong tuwa nata kaya ngono, awake dhewe gelek nerusno. Sampean percaya utawa mboten mulih saking mriki sampean di ngapura dosane kalih Gusti Allah. Amin. Mula sampean seneng kumpul. Termasuk kumpul wong soleh. Nek sampean ora percaya tak dijoi buktine. Iki tak dijoi. Iki apa yu? Eh. Sing muni trek sapa? Sik niki, niki toya aku wae sempeten nggih. Niki klebu banyu sithik napa banyu akeh? Heeh, nek bombe blendingen. Banyu niku ana loro. Banyu niku ana banyu akeh, ana banyu sithik. Banyu sithik niku banyu sing kurang saka 5 dasen jare nek cara wong madrasah ngono. Tegese iki nek kira-kira gawe wudu kena dicawuk ta ora? Ora entuk kudu diapake? Dicurke berarti klebu banyu sithik po akeh. Sithik. Nek banyu akeh iki kaya dene sak blumbang akeh napa sithik? Wah. Sak laut mriko kalah apa sithik? Wah. Nah, sak sumur kathah napa sithik? Nah, niku sing akeh iki klebu sithik napa akeh? Sithik. Nek iki kira-kira kecemplungan najis hukume dadi najis. Nek hukume wis najis engko terus mbok wocoke Quran mulai a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim tekan malikin nas ilahin nas nisaril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas berarti 30 juz terus mbok sebulke banyu sing kena najis iki mau fuh ngoten iki iso suci apa tetep najis? Najis gitu ngilmune sampean rak muni najis to najis kira-kira sampean waca ketah lilan ping petang ewu petang atus petang puluh papat nanti wong Jawa pengen ini ngono kok la ilah illallah la ilah illallah la ilah sebul ke fuh ngata nih iso suci apa tetep najis? Najis najis tangge neng niki sing barang najis napa tetep iso dadi suci pak saged carane pak ming siji tok napa niku iki sing najis niki cemplungno ning gone banyu sing akeh. Sak sumur wau banyu akeh napa sithik? Lebokno sumur bleng kabeh dicampur banyu sumur. Engko terus mbok jikok meneh sak botol niki. Iki meleh suci napa tetep najis? Suci. Ngilmune sampean iso ngono lho. Maksude pripun, Pak? Nek sampean niku dhewean nglakoni dosa. Sampean niku hakikate padha karo banyu sithik kecemplungan najis. Wong dosa kuwi najis. Sampean nglakoni dosa siji ngono kuwi to. Ki sampean niku padha karo banyu sithik kecemplungan najis. Berarti sampean niku dosa ya najis. Kula teko niku aku to ana sing ngrasani kula. Piyane dek cilik ngono kita. Alah aku krungu kok. Di wong emang. Udung ijo mau londi lah ya Allah. Selamat Muhammad. Ya sakarep ngono. Sampeyan nglakoni dosa siji ngoten mawon. Iku padha karo banyu sithik kecemplungan najis. Sampeyan
maca Quran entuk ganjaran ning burung iso nyucekke sampean niku. Sampean maca tahlil entuk ganjaran ning burung iso nyucekke. Tapi nek sampean gelem kumpul karo tangga kanca, sedulur sepadha-padha, mbuh mbok sampean sing mbok waca niku napa? Ora penting. Syukur-syukur maca-maca perkara sing apik. Sampean mulih dadi wong suci padha karo dikumpulke barang suci sing akeh. Mula pengajian ngeten iki dijamin Gusti Allah mulih dadi wong suci padha karo wong mulih kaji. Kula dudai wong haji niku wukuf ning Arafah. Wukuf ning Arafah sing diwaca apa tak takon. Ora ana perkara sing wajib diwaca nalikane wukuf ning Arafah. Arep maca Quran monggo. Arep wiridan monggo. Arep maca selawat karepmu. Sing penting kowe ning Arafah. Sing penting kowe wukuf ning Arafah. Mulih dadi wong suci. Dungane dijabahi kalih Gusti. Napa ning kono kumpul karo wong-wong suci sak ngalam donya. Sing diwaca apa ora perkara. Nek kudu maca, terus sing wong sing lara ning nggon rumah sakit ngantek digoki ambulan gok ning nggon Arafah, terus maca apa tak takoni. Semono wong sing lara digokke ning Arafah mulih ya dadi kaji, padahal dak maca apa-apa ning Arafah kuwi. Nggih napa mboten? Mbon percaya sampeyan. Mula seneng oleh pengajian kumpul karo tangga kanca. Aja meneh sampean kula niku kumpulan ana sing diwaca bareng sae tahlilan. Ana manakib mauludan, ana meneh selawatan, ana meneh mujahadahan. Werna-werna kuwi barang suci iso nyucekke awake dhewe mergo napa siji kumpul rukun karo tanggane kancane sedulure akhire napa Gusti Allah yo seneng ngentokke rahmate mergo napa padha karo wong tuwa nek ana anak putune do kumpul seneng napa mboten nek wis ana anake kumpul karo sedulure kabeh kok rukun apa sing ora dikekke wong tuwa marang anake karo putune luar biasa mula bodho niki lho dadi wong apik kabeh. Muga-muga termasuk kula jenengan iso dadi bodho ngene iki, termasuk jenengan kula dadi kembali suci kaya dene bayi. Mergo napa njaluk? Ngapura. Lah Pak, wong tak kula wis njaluk ngapura ning teng ora di ngapura pripun. Urusane wong sing dijaluki ngapura niku wau. Mula nek sampean didisiki tangga dijaluki ngapura sampean bakal padha mulyane nek gelem ngapura temenan dhahir batine. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Amin. Iki gandeng wis tengah ji. Lah niki rampung jam pinten? Ora urunan kok ngarani. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Mula yuk digenake siji syukur nggone Gusti Allah buktike nek anak karo wong tuane. Nek bojo karo bojone. Syukur karo Gusti Allah dipraktekke ndelok sak ngisore nek soal donyane. Mergo iki ngilangake penyakit jeromu, apa uri isine iri atimu, hasud karo kancamu. Nek sampean syukur kok bener temenan, sampean ora bakal iso iri karo wong sapa wae. Mula ndeloke ngisor, tapi nek ndelok dhuwur ora bakal syukur. Donya niku ora mung duit, donya iku ora omong omah kendaraan. Tapi ternyata anak bojo niku klebu duh. Mula bapak-bapak nek ndelok wong wedok ya ndelok sak ngisore bojomu. Jadi sampean aja modokke bojomu karo kuwi. Ngono kuwi iki larang tak tangane. Larang, Pak. Idepe tok wis 150 kok. Selamat Muhammad. Ya ndelok sampean, kudung iki pira kuwi? Biru diuntelke, ijo dingenek-ngenekke. Weh, mending sumini.
Dalam Muhammad. Kalau kita mendelok sak ngisore tentrem atine. Mung jatahe dhewe. Nek jatahmu kuwi ya wis kuwi digenahake. Ngoten lho. Aja ndelok sing kaya ngene. Ngene iki ana sing kuat dhewe sampean ra kuat wong wedak pon po kliwon ya wedake. Karungan iki. Ya wis to. Ayo to wedak pipa 1500 saya untuk papat malah kena. Allahumma. Kalau kita melihat saudara kita yang di bawah kita, pasti kita akan bersyukur kepada Allah Ta'ala. Ngono, maka niki le bareng-bareng. Alhamdulillah iso diparingi panjang umur, iso genah putra-putrine, iso diparingi apa wae Gusti Allah maringi nikmat koyok ngene gedine. Yuk syukur salat ditindakake, apa perkara sing kudu di ora dilakoni dicegah wae. Mergo mesti perkara sing dilarang agama niku madharati bahaya kanggo awake dhewe. Mula digenahke le bareng-bareng iki dina dina bodho dina mulya swarga ditetesno ning donya iki lho jenenge suasana swarga. Muga-muga selalu kula panjenengan sawal ada peningkatan. Sing apa sing maune iki elek engko terus dadi apik, nek wis apik terus dadi apik terus Allahumma. Mula nek kepengin apik swarga niku carane sak omah ya swarga karo bojone. Genahne, Bu. Wong kene nek ngundang bojone apa to, Yu? Gayamu sik ayah iki lho apa? Pangkate wong matun sik ayah iki lho. Napa mboten kenging Pak kena? Neng yang ukur getoke to ya yo. Wong wedok niku paling ora konsisten. Nek ngundang wong lanang iso wah terus. Gayane sak pore kok nggih mbiyen pas nalikane ketemu anyaran me pacaran kene kok. Sayang, apa kowe? Lho kok krungu apa ora? Tangise. Kowe kok apal jebule yo jebule. Gayamu sik sayang, mengko dadi bojone wis beda meneh. Duwe anak beda meneh. Ora, ya biasane nek wong desa kene iki rak desa to. Ah iya kok desa iki biasane ngundang bojone nek wis duwe anak, ya ngundangke anake. Anake jenenge Imam ya, pane Imam ngono. Lho nggih napa mboten? Encen ngono kuwi wong wis tak teliti tak ndene. Anaknya kok jenenge Mariaton ya Pak Aneten. Engko wis rada tuwa sithik ora owah meneh ta ngene. Mbak Kakung. Owah terus ya Allah Gusti. Mbak yo sing konsisten tebu siji ya siji terus ngono lho. Ngono digenahake aja mung mikir jabane tok. Iki dipikir jerone. Nek sampean syukur matur nuwun, ya wis ngene. Sampean pun njaluk ngapura karo ayahmu mau. Gayamu jarene ayah. Ya Allah Gusti, Gusti. Nah, pun njaluk ngapura dereng. Nah, dijaluk ngapura. Sampean nek kepengin dadi wong apik, niku yo njaluk ngapura. Hurung diarani wong apik nek urung njaluk ngapura. Mula urung sampurna nono wong salat niku nek urung maca istighfar. Lho kabeh niku lho donga-donga sing ampuh-ampuh niku mung njaluk ngapura kok. Ketika Lailatul Qadar niku napa niku sing diwaca? Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu an. Lho njaluk ngapura meneh. Lho niku sampean ketika salat niku ana rabbighfirli. Lho itu njaluk ngapura meneh. Terus memang sesuatu itu ndak lepas daripada njaluk ngapura. Tapi nek ana wong kok njaluk ngapura ditampa temenan di ngapura, apik kabeh. Asale wong wedok karo wong lanang, ibu karo ayah mau. Iki mu asale ki rak ya neng-nengan. Ora neng-nengan nganti werna-werna meh pegatan. Poso kok terus bodho. Maaf, maaf. Asale elek dadi
le mlebu dadi sing muni dadi anak sapa mau. Dadi anak bareng. Mula digenahno Allah Gusti Allah paring ridho, insyaallah wong ngetuk bakal rejo mulya swarga ning donya. Ternyata swargane bojo ning gone bojone. Wis enak sapure. Swargane tangga ternyata ning tanggane. Coba kehidupan karo tetangga dengan tetangga ana masalah, rak koyok-koyok sempit urip ning donya niki. Arem laku rono kok nek ketemu kae, pasti mrene. Mrene engko ketemu kono. La ilaha illallah. Mula akeh kanca, akeh tangga, iki lho ngrukunno. Ngrukunne wong semene kaya ngene, aja meneng ngrukunke negara kaya apa. Mula iki ndandani jero wong nek padha rukune insyaallah Gusti Allah nurunke rahmate. Nandur-nandur paringi subur. Lho ayahmu iki nek kerja ya semangat. Gara-gara sampean niku perkara nemesem terus. Raine ombu. Allahumma amin ya rabbal ya habibal. Ya khairal. Ya lijitabil rasulal. Ya habibal. Ya khairal baraya. Ya lijitabil haki rasulal hidayah. Ya Rasul Allah, ya Habib Allah. Musik siap. Ya Rasul Allah. Wildan siap. Ya Habib Allah. Yaumal wilada kal bidaya lil hidayah. Saiki wis do suci sedoyo.
mergo wis entuk pangapura karo Gusti Kang Maha Kuwasa. Buktine wong tuwa wis rido ya tak ngapura. Buktine tanggane padha-padha munene. Nggih napa mboten? Buktine ayah mau ngomong apa yo. Ayah niku wis ora iso ngomong apa-apa mergo ndledek sampean wis. Wong wedok iki wis njaluk ngapura kok terganti neteske luwe mata. Ngono kuwi wong lanang wis ora iso omong apa-apa. Pinginane sampean njaluk ngapura nangis apa ora? Mboten nggih. Ancen yo atos atimu kok yo ngono carane. Mbok yo wong njaluk ngapura niku bukti temenanane, njaluk ngapura temenanan niku neteske luwe. Lah kok malah ha ngene jajal ngene. Putak rasake. Ngono ki mbok ketok tenanan. Nek undang Pak Imam. Ana apa to mane Imam? Sak lebetipun dinten Idul Fitri ingkang sok. Ngono kuwi Pak Imam wis ora iso omong apa-apa kok yo. Paling yo mung ngelus-ngelus yo wis heeh. Iya. Ya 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 aku ya luput aku ya njaluk ngapura ya aku sebagai wong lanang ora iso mbahagiake sampean aku durung iso werna-werna malah wingi gelang murung tak mergo gawe badan gelange di yes muga-muga Gusti Allah paring ridho. Gusti Allah paring rezeki malih dikenehno iki wis suci sampean aja nganti awake dhewe ngotori carane nek cara agama niku kon husnuzon apa berbaik sangka nyongko sing apik karo sapa wae aja meneh karo Gusti Allah mengko sampean suci iki tetep suci mergo artine kabeh perkara sing mbok lakoni iki intine nek mbok nyono elek padha karo barang sing resik suci niki mbok cemplungi barang-barang perkara napa kemawon dadi butheke. Iki asale walaupun toh jahe. Iki bernane kan ngene to yu. Asale putih kaya ngene iki, asale. Bareng dileboni sumini. Nggih. Gula dilebokake. Jahe sasetan mau. Pokoke ngene-ngene putih malah dadi kaya ngene. Mergo napa? Iki perkara dilebokno ngotori. Nek pikirane awake dhewe, atine awake dhewe, kok mikir sing elek ora bakal dadi apik, ya budhek terus. Mula nek kepengin apik terus mikira sing apik. Aja ndelok eleke wong. Iki dina nek kepengin apik terus aja ndelok eleke nek karo wong tuwa aja ndelok eleke wong tuwa. Aja ndelok eleke menungsa liya. Mergo iki dina nek sampean golek apik eleke ndelok eleke wong ora ana wong apik iki dina. Elek kabeh mergo setiap menungsa ana eleke. Nek awake dhewe kok mikire sing apik-apik, iki engko iso apik ambek sapa wae. Mikir apik karo wong tuwa ya apik karo wong tuwa, mikir apik karo tangga ya apik karo tangga, mikir apik karo ayah pakne Imam monggo ya bakal apik rukun karo pakne Imam. Allahumma amin ya rabbal ja'alana Allah wa iyyakum minal a'idin al faizin al maqbulin as salimin wa antum bi khairin ajma'in. Ya Allah, Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa ashabil huquqil wajibati alayna. Ya Allah, bi barakati Idul Fitri wa bi barakati hadhihi al-lailah tawwil umurana wa sahhi ajsadana wa qdi hawaijana wa akthir amwalana wa auladana wa habibna lidnasi ajma'in wa tub'adal adawata kullu min bani adam alissalam man kana hayya wa yahiqul qawl al-kafirin wa qul jaa al-haq wa zaqa al-batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lil-mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara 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 ربنا آتنا من لدنك رحمة
rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga sedaya ingkang rawuh paringi panjang umur, barokah rezekine, lan muga-muga saged kepanggih malih insya pangapunten sedaya kekirangan lan kekhilafanipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.